Aku gumun Mas. Piye gumun piye? Umume nek bintang tamu diceluk, Heeh. wah mesti piyayi do terpesona. Wah, Mhm. cuantik, lencir, dhuwur, putih, resik, apik. Mhm. Lapo mbok guyu? Sik to, Bu. Sik to. Sik to. Jenengan aja ngenyek lho. Aku yo apik-apik lho Mas ngomong mau. Piye maksudnya piye? Biasane lho Mas yo. Heeh. Angger kita panggilkan bintang tamu yang satu ini. Teko yo putih, resik, lencir, dhuwur, apik. Lah iki lho koyo tabung gas. Ngece kowe ngece. Yo ora tujune kok klambine biru. Seragam kabeh kok. Lah apa mau ijone ya persis. Kaya 3 kilo kae ya. Heeh. Ngino nek kuwi ngino kuwi. Heeh. Gak, aja nesu to, ngono kuwi kabeh ki aja mbok anggap guyon. Ah tenanan berarti nek ora guyon ki. Lho piye to Mas? Aja mbok anggap tenanan ngono kok aja mbok anggap guyon. Iki aku tenanan kok Mas. Oh tenanan, berarti ngino tenan kowe. Ora. Wilujeng dalu wong ayu. Didangu. Alah. Wilujeng dalu. Lah. Alah. Wilujeng dalu. Alah, ora Allah. Ora to. Iki nyat nesu apa nyat bisu to jane. Jajal. Iki jajal mbok gandeng. Mbok menawa gelem. Biasane piantun wedok ki nek nesu ki nek digandeng karo sing lanang ki atine mak biur. Jur mari le nesu. Kok malah mbok becicili to. Malah mlilik. Wilujeng dalu wong ayu. Kowe kon omong-omong ben penonton yo guyu ngono lho. Aduh. Nyun telu. Heeh. Mbah Mudin teng mriki mboten. Ono pepak kene kok. Ketoke kena sawan cae. Pak Edi mangsuwuk Pak Edi. Pak Kadus. Mbah Mudin, jeneng Mbah Mudin. Wah, wedi aku. Aku nek roh Mudin rodok wedi, Bu. Ndek iki tanggaku nek didusi Mudin gak balik kok. Iya kok iya. Didusi Mudin ki wong mati kok ya ora bali. Lah ya bener aku ngomong piye to, Mas? Aku wis bener kok mbok seneni wae to ket mau. Wilujeng dalu wong ayu. Alah. Dingdung tak tung, dung tak tok, dingdung tak tung, dung tak tok, dung. Belas gak respon nih, Mas. Ketoke tenanan iki lagi surupan iki. Sik, mbok menawa piye? Jajal nek sing tekok jenengan Mas, jajal tekok. Sugeng dalu Mbak Eka. Injih wilujeng dalu Mas Endi kula ingkang sowan menika. Sehat Mbak Eka. Pangestunipun panjenengan pripun? Tansah manggih kawilujengan. Amin Nggih, alhamdulillah. dangu mboten pinanggih nggih Mbak Eka. Injih. Wilujeng dalu Mbak Eka. Katut. Sawetawis dalu mboten pinanggih. Sakniki sowan wonten ing Mendongan ngregengaken acara merti dusun Mendongan Mbak Eka. Leres Mas Endi, Nggih. sakmenika saged nderekke panjenengan sowan wonten ing Mendongan mriki. Mendongan nggih, tlatah Nggih. Bandungan, tlatah ingkang asrep Mbak Eka. Asrep adem. Mbak Eka pripun kabare Mbak Eka? Pripun kabare? Saking dalem jam pinten wau Mbak Eka? Pangestunipun wau jam 7 kula Jam mangkat 7. saking Sragen. Nggih medal tol nggih Mbak Eka. Injih, Wah nggih liwat cepet dalan tol. sanget Nggih nggih. pangestunipun. Yo, kuwi mau dalan sing mbok liwati nggonku. Kok iso? Dalan tol. Nggonku kuwi. Mosok nggonmu kuwi? Kok cek gak disauri to? Mbak Eka. Alah, ora ngono to. Nuwun sewu Pak, ora maido. Biyen kan tau cahe tau seneng aku tak tolak. Alah. Kaya lah. Ora kok ketoke gila karo kuwi to. Aku kok gila kaya Sopo sing gila? aku Lah kok kowe mbok kowe mau ngemiki kok. mau ngomong karo aku. Injih to wong ayu. Ngejak ngobrol karo aku. Injih to Yayi mosok karo